bisa mana ora? Delok orkes kenapa? Tapi rasa nyawer. Krungu ra sih dikandani iki? Krungu. Sing genah. Krungu. Jajal aku tak kok. Bengi nek piro nyawer ki? 15.000. Jujur. Ora jujur tak sogok cungonmu nganggo garan sapu. Aja, Bu. Tulano jujur. 500.000. Apik oh, ora reti berase mundak duwe duit malahan nggo nyawer. Tak baleni ora? Ora, Bu. Awas nek dibaleni meneh, tak gawa reng alas Kalimantan kowe. Lah kon apa, Bu, Pak Gorono? Tak pakai singo. Iki lho sing marai wong pegatan yo ngene iki lho. Kok pegatan piye? Iki lho. Kepethuk wong ayu omongane calcul ngene iki iso marake pegatan yo. Iki lho tulisane rak kentuki. Kentaki. Oh goblok tenan sekolah ora jane. Lho wacanan. Arep kentu karo murah karemu. Ada sorangan kunaon, namun orang mere duit kena keluarga orang, dulur orang, anak saudara-saudara orang, banget sorangan hasem, dong papais menangiskan seminggu. Aku tak iya keluarga kamu mati beureut ya. Amit bae. Belum orang boga bae. Gue seru bae orang ngeripu. Sombong amat. Atau kamari dulu sorangan, aing minta nambahan motor kurang ditambahan. Terus saudara-saudara sorangan langsung butuh bantuan kurang selalu di tulungan. Pokoknya nu nyangkut dulu sorangan eta kabeh kurang ditolongan, dicemponan urang. Tapi kunaon di saat keluarga orang nu butuh bantuan, di saat keluarga orang nu butuh pertolongan, sorangan kikituan banget nah. Bantu mah bantu bae, ulah rosaan. Perasaan kumaha, dalam dipikir-pikir mah orang lo bakal ngabantu dulu sorangan daripada ngabantu dulu urang. Terus ya, mau menang barang dapetin sorangan mah. Ini mah lain perkara hayang menang atau eleh. Tapi sorangan ngerti guys, saeutik keluarga sorangan aja lemah. Ketika butuh bantu orang bantu, keluarga orangnya aja lemah sarua. Ketika hayang bantuan kurang bantu, jak keluarga orang aja lemah, lain cara heuleuna. Terus kumaha sorangan bae atur. Baku mata yang ngebekok aing make kelek. Kunaon sih? Kita bikin kari itulah aneh aing. Baik dulu ya aing poin ge entry sabian. Pertama katimu mah, kamu gagah. Goreng mah. Kudu goreng. Kudu tapi hewan bae deh. Tuh aing geus sarua. Pas pertama kali ketemu jeung sorangan, gelis biang, panggilkan bidadari yang batang limus. Tapi ku hari mah deuleu. Mata buburi cakan. Kau out-outan ih deuleu bangetna ge. Doang cak mulut. Saha? Ayo kene sakit mah. Ayo kene kebujangan ge. Ya, atuh mau aing perkara leutik mana bener sih. Sahoreng udah ikut. Buat model gitu, yang keblak SMA. Ih, nganggap sepele amat. Doang yang dibentar mau terang boy. Mana, kadang nggak hayat atau lulur teuing. Kayak bisa ragal, aju misalnya. Jalan mau ngomong ngabudakan, pasti ngakolotan. Baheula urang pernah gagah. Kuari giliran zamana budak leutik. Tolah, yang orang deh. Sorangan nih bakal kakolotan. Ya, buuk putih. Ya, tarang tangga gedean. Lah mama tarang. Doang tarang sorangan bagus bae. Bagus lah tarang aing mah. Dew. Bagus sama di kurang beta. Dino minggu wong lanang kira ana niatan ngejak aku dolen ngono lho. Niat yo ono, tapi dolan yo butuh duit, butuh dana, nggo tuku bensin. Rasa aduh Mas ngojak muter-muter jalan-jalan iki ra apa-apa. Aku tajak muter-muter lapangan kok bingung, malah nesu. Paling njaluk tembang. Buru-buru wae kembang. Wae gincu 15.000 lho, nek sing gresah. Ora ana ta sing luwih murah meneh. Lah wong kene wong hemat kok apa-apa ya goleke sing nek ana sing murah meneh. 15.000 nek ana sing rega 7.000. Pit wong gincu 15.000. 15.000 ki yo duit kok mangsamu ki apa? Alah, wong lanang ora modal blas. Anggite penak men ra modal, manuk itu ya ra modal. Ngawur. Tak jalan-jalan dhewe aku kodiak Mas iki. Alah kaya wani-wani dolan dhewe, kaya iso-iso. So aku iso, rasa mbek awakmu iso aku. Ya wis to nek ngono ora usah ngejak aku selawase. Ora apa-apa, tak butuh awakmu. Ya wis aku nek ngono ndang balekno nang wong tuaku nek ngono. Wong ora kowe. Woi.
Nyapa? Ndang rabi, mikir ora rabi. Lah iki nyapa ngatur uripku. Bah rabi bah ora urusanku to. Mesakno manukmu, nek urung ae. Lah manukku sik tak latih lho. Engko nek wayahe ngedu ben giras. Ngantek ya nek urung rabi-rabi. Gak rabi. Aku ini ora karo rondo nu wegah. Halo, oke rondo. Kendang, mesakno. Rondo pirang-pirang ora enek sing pas kok karo angen-angen. Mosok kancane do rabi ping 2 ping 3 awakmu ae urung rabi-rabi. Mbok yo ben. Aku isih mantep nih hatiku. Engko sekali rabi ora gonta-ganti. Deh. Rabi-rabi. Kowe iki nyapa to repot mengurusi wong. Lah wong kowe dhewe ora rabi-rabi kok. Sakno manukmu. Padumu pengen manukku to. Dadi wong iki rasa besar kepala lho. Saiki sik iso guyu, besok rong karuan iso guyu. Perasaan dasku yo sak mini iki lho. Ya tak mat-matne kita tambah gede. Yo ora patek gedhe lho dasku iki sak mini iki kok iso tilokne besar kepala gedhe ndas. Gede wi karo kepelanku lho gede ndasmu. Dasku yo wis kecepron-cepron sak mini iki lho. Sing bentuke yo wis ngene-ngene iki ndas aku ora kok gedhe kira. Nek bentuke nyenengne. Ndang guyu mumpung sik iso guyu. Sik lek ngono. Ya guyune aja karo mingkem to. Nah, ngono kan ketok manis. Kok iso mas aku kerancingan kok njareng gue gileng lho nih wong. Dek, gawe kopi ndang. Saka saiki rasa nyedak-nyedak aku. Lah iki bojoku lho, kok ora oleh tak cedhaki karepmu piye? Gombalan regetku mbak ono dhewe, ajang reget asa ono dhewe, omah reget saponono beres ono dhewe, nek ngliwet dhewe, jangano dhewe, mangsa dhewe. Lah gunane duwe bojo nggo apa kok apa-apa kon dhewe? Sik to, salahku lho apa? Ngono ki ya sing takon. Dadi Ora jane iki nyapa? dadi wong lanang ki ya kudune peka. Kowe iki nesu-nesu lho nyapa? Salahku apa? Salahe dadak boncengan karo cah wedok. Dek kapan kowe roh aku goncengan? Untung aku lek tangi. Oh alah kowe roh aku goncengan ngimpi to. Terus ngono kowe nyalahne aku. Ya mosok aku sing salah. Lah iya lah wong kowe sing ngimpi lho aku sing mbok uring-uring. Kok jajan. Anjay.